gitu. Oh iya. Tapi ndase kurang pas lho, Pak. Malah kaya pentol berana. Baru kok dilat kok piye kok ndas kok pentol beranak. Kaya kena kaya kencelan bekecot ya ndase. Mosok gawe malah kaya kabaret. Ya, dikasih api, Dok. Nembang dangdut apa? Dangdut apa iso ya? Dangdut apa? Ya iso ta, Mas. Gala-gala iso. Ya nek gala-gala ya. Ah, iso aku nek kelak. Bale si gala-gala kae. Alis golo-golo. Iki lakon. Nadane apa? Lagune lagu apa Dok? Lagu kuwi lho Mas, lagune sapa ta kuwi? Sapa? Sing kuwi lho Mas. Minor ya, Mas. Sing apa Dok? Oh, cintaku hanya kamu. Duduk kuwi. Oh, duduk. Lagu sing kuwi lho Mas. Tuh sayang. Selamat